ti o yo ti pa yu po tro o Oh!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, aturaken salam rahayu. Rahayu kang samya tinemu. Sing hormat tentrem senantiasa tansah langgeng. Sumandha sumandhing tumedhak tumanduk kajiwa kasarira. Dening jeng andika dalah kula peber ing sabuk titah dumadi kang peparing prapta. Nuwun. Kapurwakan kanthi suminde supur ing pepadha dalem Gusti kang murbaing dumadi. Awit umituning puja astawa. Agung isih paling pirma peparingipun satemah saged hamba bardaya pangaribawa. Kula lan panjenengan saged kempal manunggal rasa cipta miangkarsa wonten ing papan menika kanthi wilujeng kalis ing sambikala. Awit menika pantes yen to kawijil ing panglembana. Angaturaken puja subrata miwah syukur alhamdulillah kula bil alamin. Shalawat sarwa salam kitansah lumintu-lumintir hamba nyumili dening jalma pinilih kasipun Gusti tansanes Kanjeng Nabi Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipun jagang menggah donga berkah saha sawatipun ing pengajam kulon panjenengan kagolongan umat ingkang bejo donya lan akhiratipun. Atur sumateng ingkang kinabekten para sesepuh pinusepuh ingkang hanggung mesuti pepoyaning kautamen. Ingkang pantes tinulat lan tinudo pangastoreng keprajan pradatan soho pranatan. Para pangemban pangbating disun bapa lurah miwah jenjang krawatipun kinaryo pandam pandom soho pengayomaning masyarakat kang sinudar sono. Para kadang sutrisno pamutri budaya seniman seniwati linangkung wonten ing dusun Bangos ingkang kinurmatan saha cinaket ing manah sumrambah dumateng priagung saha warga masyarakat ingkang dusun Bangos ingkang kebak ing kamulyan sarto kebakas kuwarasan. Datan katulumpen pangasto keamanan ingkang luhur ing budi saha cinaket ing manah. Nuwun sagung para pamirsa sutrisna ingkang minengku ing supa basuki. Pradhapa sulih atur saking-saking paguyuban Krida Lestari ingkang mijil saking kalipan gondhang wayang. Ngaturaken gayuh panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng kadang suto manggol muda ingkang sampun keparing kembali derek wonten saklebipun adicara perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia ingkang kaping 79 ugi peresmian seni suto manggol muda ingkang pangajap mugi tansah antuk sing Gusti lumestari saged misuwur mekar lan rembaka lumantar seni mugi hangi buwi rumah keting pasdherekan antasipun Bangos kalian kalipan. Salajengipun bilih kula samangke sampun paripurna nderek gladhen atur beksa kula sakrencang badhe nyuwun pamit lan tambahing pangestu mugi lampah kula sak rincang saking mriki dugi griya pinanggih rahayu sowang-sowang. Mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih kula sami kathah kirangipun para kadang Krida Lestari anggenipun nawung ridaning beksa ingkang damel cuwa kirang meranani panjenengan sepisan malih nyuwun agunging samudra pangat sami ingkang mawantu-wantu. Pusana kula cekapi semanten kanthi pepet pepuntening atur.
kanthi manjal maning santi jaya-jaya manging Sutungkara Tatajaya ngadepi Sabung Rubito wabil wae topik walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos paripurnaning pagelaran kala samangke. Injang pidal kumulus saking sasana negeri kungengkang polokoswa propusana niro lir soryo wedaliro saking ing jalaniti arso madangi jagat duk mungup-mungup aning sak pucak-pucuk ing ukir derpapa pang sumirat kena soroting mega nampakan kunung kunung yo udah yo Thank you.
Koto Pangeran Bapak Tono Pangeran Tuntun Wiratono Pangerane paring sadang paring paman kawulane Bapak Tono Pangeran Tuntun Wiratono Pangerane paring sadang paring paman kawulane Bapak Tono Pangeran Tuntun Wiratono Pangerane paring sadang paring paman Toto Pangeran Tuntun Wiratono Pangerane paring sadang paring paman kawulane Hey!
Kamjakku murus warane pinarung watangan kate ong melar ngepei swara tata kumurung ayo Hey!
tumengkat sang Prawara Kuswa Magara Gumiwang Abadari suaranya ketegang murung berpangri ing turangga sauran mangungkung praceno amangkating kumbiro tiasing prajure ojo bumandhak ojo aju pake to ayo Oh,
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Oh,
Kaya putula wong pangresti tur sepi rekata rengka gocola ayu sapi oh yo yo ojo yo Balon
Bapak.